Gongyong ramyang ningkang sasongko kumenyar Gor ming buri manggen tanpa siring dim kang mamas mas muruping langit awik no mas tu purnomo sidem awik no mas tu silat meringwang jagat karono siran tondo kawisi saning bisono sono sinawung lang lopes temas letantun lambang budo jinantur tutur katilo tulot tulat merilat ting baratio minur sitong upama pramnis koro karono giyotu yang jaman buruo pinarti tameng lalut pemain ketika pasar aling gubito tanpun nenggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng toto sebebiar dumadining wayang purwo burakaning gondoli narik runtuting boso dumeng gunung musuroso yani haraso yukaraos mulat sariro hangroso wani bruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis rinakup caing carita lo beji wis gemlar jroning pagliran ya iku sejatin amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darem Yang Kartika pinurba kodrating kawasa salira triyangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tu mangkar kaya sinrambun kaya jawapati ngrembya dadi padhange ngutu-kutu walang atoga bulon wonom yang bulon toya dadi branakan tanpa wijalan padhang trawangan sunari sanggewang rawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat pitantuk mungup-mungup mungguing hangrani bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu saya dangu sumunu sanggiwang arko katus meblak kanan kiri ngabang ismu jenar kaper bawah nari sanggiwang basonto tanem tuwa katu nijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucu ing gunung kenemulan gendanu kasir ing prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawes dangu selain kaulo dasi den rasa ngupaya buga garap tegal sawai anglur selur tanam pedhuti sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring raja kayane samene ana pirembagan samarawangi sangiwang rekasaya dangu saya inggil katos nari jagat pus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrebut biyada rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ingkang madani kekunging praja ing Indra Prasta ya praja ing Amarta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura
marmongu pun yang garis satu setanan tu kali saya butan jangkep tetigo. Krono negoro ngamarto dumati sangking kulo kulo bebanjaran. Sing asapan tu yo benawi tinampi umbak samudro biru ang langut kang tanpo pagut. Pegating paning alkapan to uruting cokrowolo. Wane-wane cakri ing wisik samane kineping jurang corong kinepung gua sirung. Kinarjo susun peksilawet miang sarang burung. Wonugi pasisiran tersasono jembar kebekaning pasir gemlaring garis pinggir. Tanem doha ngerembuyung royo-royo karang gitri. Ruwe-ruwe roning klopo meratondo bumi subur pasiten mawur. Sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung kebanjengan hangerang sang langit. Linggak-linggok lempeng tuyang mijil saking sendang-sendang. Mening tirtani iline pinoro-poro pelayuni tinampi waduk binendung-bendung. Kinaryo hangelini sawah miang pategalan ing loro kismo. Wekel manglaing tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo. Sedaya tinanduran tahan tulu kang murakabi tandya Bathari Sri Hagelaring Pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangku Pertiwi. Patukane nunggu pelawijo ngangrembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingonyo raja kaya pitiwen sangsang rembaka lamun sang aglaring pangonan. Lamun manci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi. Datan ana carane kandhang nganggo kancing palang labet tebi saking tindak durjana cuti. Samya sayek saka kapti akarya luguring nusa bangsa tuwin negari ngamarta. Wana gungimbanging gunung hanggung rinek somreh lestari run tumurun trah tumerah sadya dadi regurgane lingkungan langkung-langkung lamuta tinaliti jalma samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsul sinangsaya tebing wada winada anana mung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujud mapan jati ing jejiban ing ngempiji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya. Ingin binasake negari ngamarta Leka Sumra lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pamukir loh jinawi gemah Aripah Karta Tata Turaharja. Dasar negara gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane. Turta kasusring manca praja. Lah sinten to wau? Ing asta saraning adil praja ngamarta menangi ucapna dosa namaning Sang Lata. Dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma. Ya Prabu Puntadewa, ya Sang Yudhistira, ya Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sada Dwijakangka. Nata lamun andha guna ing aguna tan kendhak gunaning jalma, luhur datan kulungkuli andhap tan kasor ing sesami. Risa juga lenggah madaning jambar. Kayap sangganing para biyada manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning ing keprabun banyak dalang sawung galing kaco asti panggo kang samerama ginebutan naring manyura kanan kiring kongas gandaning Sanata Pindha prayangan blabar dumugi ing pangoraan tembene kampuni ngastana sipat kamanungsane panjenengan Sang Hyang Bathara Darma Angeja Wantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kaswargan. Pepang genggeng pasti baning para wadya bolo miwah para kawula mbekambir mlebar yayah samudra datan po tepi datan kantun sangganing para anung-anung ketungguling praja ing amarta miwah sangganing para kadang ingkang sampun kepareng jangkep madaning Datuloyo kawis tingal ingkang bergagah yayah prayet ning kewuh nganti kaya lintang bima sekti hanuwak tuting naga menika to warnane panenggak Pandhawa satru ing Jodipati ya nunggul pawenang Raden Harya Werkudara ya Bratasena ya Wijasena ya Bimasena ya Sangkusuma Yudha ya Sangkusuma Dilaga ya Sang Gandha Astratmaja gagah widaksa kudhek wok simbar jaja turta kasiyunengan kasekten linangkung jumenenging Sang Werkudara jinajaran ing rayi panengah Pandhawa satru ing Madukara Raden Harjuna, ya Raden Janaka, ya Kunthi Dwibatsa, ya Sang Mahabau,
ya Sang Kaliti, ya Dudo Keso, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto. Satrio Bagus tanpa cacat gua, ya Tejo Pengawak Tirto Pamulu Jenar, ya Kencono Sinangling. Turto Kundang dadi sutraning rat pelanging jagat lan juring bawono. Datan kantun ora giling Pandhawa satru ing sawu jajar tuwin bimiro tawu. Raden Akula Sadewa, Raden Pinten Tangsen. Satrio kembar kemanikan, kembar busono, kembar wicoro. Receh pangandhekane Angudanasih, pengawak menjangan ketawang. Ing jawander mlebar sanggang punane nayuk ing samping gantung sibu jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poslo labet kadamono sibu ing alun-alun hamludak gendera reruntek umbul-umbul kekiter hangen danu yayai mundeng mongso labu paing megar pindho jamur barate mongso rendeng tumbak ing ngrangep ya jati ngarengi mongso ketiga. Palandiri katingarep didhem permanem tanunobane ing walang alisik nadyan gegodhongan tangubah samirana datan lumampah kapur sama swaraning pradungga menyang rangin miwah pangli ing waranggana dadak sakleng ngangge kawistingan rawipun Nata Agung ing Ndorowati sumawon noting Mandura riwesnya minggah Datulaya ya lenggah jajar kelawan Sang Buminata ing Amarta. Parandini sanoto dari keparang amedar pangandikan anyarengi bendi munyo mangungkung dadya katondo bli sanoto amedar pangandikan teko mangkono jeneng pangandika sanoto Prabu Darma Kusuma ingkang dereng kababaring lisan. Tuan sembah niring ulun kapurpa risang murbeng rat thank you.
Srete non ning base waka Pusana maneka warna peteng odyono miang panjra sarwarukma ra manik noro noro wata banyo kang so merat kenyaring teco laliwa sisiring tadit hong hong wimbo kekondamre tiuping maruto maruto mando mangambar kongas hong hong Nyuwang Agung
mugi ngayomono marang Brajeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Indrawati dereng sawetawis dangu rawuh jengan diko Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka. Rayi paduka ngaturaken pasegan wana krami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Indrawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistu karo wayah betul jagat. Nuli nggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Neraka Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun ngadhang kula Yayi Prabu Indruk Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Neraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadhang kula ing Ngamarta, Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Indrawati kawula nonton nuning Yayi. Kula ngiten mboten kirang prayogi pisawanipun ing Neraka ing Dwaraka. Dinten sak mangke menika wonten Brajeng Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Miwah Koko Prabu ing Mandura. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Brajeng Amarta Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubatara Wayah Tur jagat Pathik Andra Jala Dewa. Iya, Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sawanipun ing Neraka ing Mandura wonten Brajeng Amarta. Durga mendhak kala sirna. Anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Namung keparenga ing Neraka ngaturaken salam taklimipun ing Neraka. Kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadhang kula ing Amarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula tampi Koko Prabu akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kaicalma jigo kelawan pekewa Durga Masangga Runggi. Koko Prabu ing Mandura. Yayi Prabu. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun rakanto ing Mandura. Dinten sak mangke menika. Yayi Prabu Darma Kusuma kadhang kula. Yayi Prabu Puntadewa. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuru. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo. Sira Syadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang. Mestine tinemu Taruna ngaturke sembah kelawan Kadang Merdo. Werkudara. Kresna kakangku opo? Yen piranganing para nayaka punggawa munggah Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan Nata Indrawati. Tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging sing gedhe pangapuramu ya Dimas, yen to Werkudara ing ngaturake sembah kelawan Nata Indrawati, paripaksa sembahe Werkudara ora tak tampa, Dimas Haryasena. Apa aku nandang kleru? Apa aku nandang luput kelawan kadhangku Indrawati? Yen to pancen aku nandang kleru, dosa apa ing bakal ndak sandhang? Aku ora bakal selak. Waton kuwi bisa nuduhake dosa luputane Werkudara. Werkudara, opo? Satemene Syadi ora nandang luput kelawan pun Kakang, nanging jagat iki kabeh padha nekseni ora ana ingkang wajib sinembah dening kadangku Yayi Werkudara. Kejaba mung Sang Mahardi Kengrat ya Sang Ruci Bathara. Lah kok beda kelawan saban-saban ora kaya dina iki Syadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang. Mongko kondange aja kok jamak lumrah ing titah semantah. Dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok Syadi ngatur kesembah kalawan pun Kakang, mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahe Werkudara. Ana apa-apa ingkang tak sandhang. Mula supaya kabeh tinemu slamet ora ana swiji apa, sembahe Werkudara ora tak tampa ning pangestune pun Kakang tanpa nono. Ora sudi. Lho. Dasarmu apa ora nampa sembahing utawa pangestune ing Nata Indrawati? Kowe sing tinemu werda ora nampa sembahe sing tinemu mudha. Tangeh lamun wong tuwa menehi pangestu karo bocah nom Dayanono. Mergo kowe ora nampa sembahi karo sing enom. Wis ora san dadak pangeston-pangestonan. Ora san dadak ngaturke sembah bekti. Kowe mateka dhewe, aku mateka dhewe. Werkudara, nggih. Yen kaya mengkono tegese wis ilang tabeting pas duluran antaraning Syadi lan pun Kakang. Apan kowe sing marai ora nampa sembahi Werkudara? Ya wis saiki ngene.
ora ketang sesak rasaku, ora ketang rada tido-tido penggaling pun kakang nggone nampa sembahing Werkudara. Sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa, pangestuku tampan ana. Wenehna ngono, kapan-kapan tak jupuke. Kusik to, pangestu kok kapan-kapan dijupuk iki? Pangestu ora bakal bosok. Pangestu ora bakal mambu. Kowe nampa sembahing Werkudara, ndadak mbok perceka. Tur kanthi kepeksa atimu, mula pangestumu tak tampani ya apik. Ora ya ora apa-apa. Wis. Mengundha malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kresna, wonten paring adawu tampanan sembah Werkudara. Werkudara ngene ngaturke sembah, lahir batin kok dadak mbok percika werna-werna. Werkudara. Nggih. Ya to Yayi, ento pancen kaya mangkono, sembahmu tak tampa lahir batin, pangestuku tampanana. Ndak gegem dadi aki jimat. Pangestune Kresna, kakangku Dayanana uripe Werkudara. Dimas kadhaipun kakang, ya. Ngaturake panuwun Yayi. Ya tiba padha-padha bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Wah, bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Bule kakangku. Koko Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan pancen tak jarak. Lho. Dasaripun menapa? Kusi to, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh. Kusuma waning pintu wasi Jaladara Anoko Krasana Balarama kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut sanggon-gon. Kabeh wis padha ngerti entuk aku ki bule. Ning mbok ya diucapke ana sanggon-gon. Isin dipersani para nayaka punggawa semene akeh. Mbok ya nyebut Baladewa ya apik, Balarama ya apik, kok bule lho. Werkudara. Nggih. Mbok ya aja bule to. Ngerti to yen to bule iki sirikan ning Kakang Prabu Mandura. Lah kok mbok sebut sanggon-gon. Kabeh padha prisa yen to Kakang Prabu ki ciri getheke bule. Aja nyebut bule marang Kakang Prabu Mandura, ning nyebut to asmane, sak liyane bule. Nek bule iki nak mirang-mirangke to njaluk tulung balen ana ping sewungkas. Werkudara leren kuwi malah bula-bule. Baladewa, Werkudara piye? Yen pancen kowe ora seneng wujud bule. Kaya aja nutuh karo Werkudara, ning nutuwa karo sing gawe urip. Apa kowe ora kelingan? Wong urip bareng alam padhang kuwi dagang tuna andum bathi. Yen tuna sing dibakul apa yen bathi, bathine sapa sing didup? Wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, mung lakoni urip paringane sing gawe urip. Mula wujud apa wae tampanen kanthi lega-legawane ati. Wujud bule tampanono kanthi bunga. Nadyan kowe diparingi cacat tampanono kanthi bunga, mergo wis diparingi urip karo sing gawe urip. Kena ngapa dadak gresula yen pancen kowe ora seneng wujud bule? Kaya aja ndukani karo Werkudara, ning kowe gugato ning kayangan. Kowe gugato karo para dewa, gugato karo sing gawe urip. Wujud bule kok emoh. Wah, yen ngono nggon murip sak suwene tekan dina iki, atimu gresula, atimu ora ikhlas, atimu ora iso nampa. Tegese nadyan kowe tumindak apik kaya ngapa? Nek uripmu tansah gresula, dosamu tumpuk matimbun-timbun. Wis. Malah mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Ya, Werkudara. Tak tampa kudu wujud bule. Ning aja nduk sebut sanggon-gon ya Yayi. Aku isin. Kena ngapa dadak isin? Wis nyatane wujud bule kok dadak isin. Gelem aku nyebut bule, ora gelem, ora caturan, ora apa-apa. Ya wis gelem. Wah, ngono kok dadak kangelan. Engko kok Prabu senengane ya merceka rembug kok dadak. Ya, Werkudara. Sembahmu tak tampa pangestu pun kakang tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, sembah kula kunjuk. Arjuna ndak tampa. Koko Prabu Mandura. Sembah kula katur. Ya, Janaka tak tampa pangestu pun kakang tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning ngasantosan. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Nek kula sedewa ndak tampa pangestuku tampanana. Ya, pinten tangsen. Ndak tampa pangestu ning pun kakang tampanana. Ya kula pun dinggo jimat paripe. Dayana ning kasantosan meniku kula pun nggo jimat paripe dayana ning kasantosan Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Iya. Pinten tangsen kaya wis ora kepenak praptanipun kakang ing Ndorowati ning mrot sing Amarta. Koko Prabu, sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi keparenga hamba barana ingkang sejati. Menggah menapa to sababipun dene darunanipun, dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoko bilih kelenggan menika paduka badhe kemareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta
saestu kulon diangraket roto kencono kinarya metuk paduka Kanjeng Koko Prabu soha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati. Yayi kula wonten timbalaning adawu nadyan nembe kawya sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun karo kang Ndorowati. Namung semanteno kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kamrajaning kemekaten menika kala wau sampun ngantos paduka aturaken dhateng Raka Ndorowati. Krana pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta, pangraos kula tanpa beda kula menika sowan rak utawi wangsul dhateng negari Ndorowati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah mangsa kala benjang menawi para Pandhawa wonten wekdaling kemirunggan nedya tetinjo dhateng perut sing Ndorowati kaicalma jigo kelawan pekewuh Durgama sangga runggi. Ndorowati karengku kados dene negari Ngamarta yayi Koko Prabu nokno ninggih ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing mekaten daya-daya kula cumadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten ing Raja Ngamarta. Yayi wale-wale menapa sawanipun ing ngono kang Ndorowati wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika ing sepisan tetinjo dhateng yuwananing kadang-kadang kula para Pandhawa syukur dene Pandhawa tansah pinayungan karharjaning dat kamurweng dat dene dungkap angka kalih wale-wale menapa sawanipun ing ngono kang Ndorowati menika estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ing Raka Ndorowati Yayi Prabu Darmaji kadang kula ing Ngamarta Andra ingkang puspita rum kasiring samirana mri sekar kadung kongas gandanyo Maweh raras renaning driya Suraos kados pundi dene mekaten wiya sing mangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi, nuwun pangapunten. Watawi sampun dungkap tigang candra etang kelenggane nggo dinten sak mangke menika. Negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndorowati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sampun boten kirang-kirang gen kula ngarawuhaken para sewa sugata brahmana miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandene katindakan gagar wigar tenan antuk karya. Mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang raka nglampahi semedi kanthi alampah sarinaritis sesamek ron raja mola bebantal buta sarimbak. Kawursita sasmitaning jawata ingkang kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng boten repotipun ing Raka Ndorowati yayi. Eh, nyuwun pamunten. Mboten ateges kula menika badhe arep barbar pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten, yayi. Sangat mboten kinten nalika semanten Yayi Prabu Ndorowati sowan dhateng garing Mandura. Dene wigatosipun namung badhe nganti ing Raka ing Mandura sowan dhateng garing Ngamarta.
wigatosipun sepados ing ngroko minangka dados saksi tomo badhe aturipun Nyai Kresna ingkang kunjuk paduka Nyai Samyaji. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Nyai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak pendho menika nampil ribet. Yai Prabu Ndrawati ing saged ngudari ribet menika kala wau. Pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Ndrawati ing saged paring kepadhang. Mila mboten nama mokal antawisipun Ndrawati lan Ngamarta menika kalih kaliyan atunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Suru sanget panyuwunipun ngroko ing Mandura. Yai Prabu sakadang keparenga suka sabiyantu bot repotipun kadang kula ing Ndrawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten Koko Prabu mugi para ngambabarana ingkang sejati menggah menapa ing kedhaka tindakan punto sakadang boten badhe selak watun maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng paring dawuh Koko Prabu Ndrawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning jawat ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa paring ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja yayi. Pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja. Nok-nok mekaten. Kula nuwun sewu Koko Prabu. Ngemuti bilih pustaka jamus kelima sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika mboten namung wujuding pusaka nanging ugi songsong pepayunging para kawula sak negari Ngamarta. Tuwin menika mboten kagunganipun ingkang rayi piyambak nanging Pandhawa lima ingkang ngamengku pustaka jamus kelima sada. Mila sampun ngantos ingkang rayi menika sinebat Nalindra ingkang tilaring tetarosan lang rumiyin kula badhe ananting dhateng kadhang kula sekawan cacahipun. Menawi kadang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika nyarujuki menapa dados pangandika paduka. Tartemtu kula mboten badhe owel, miwah kula mboten badhe anggrundel menawi pustaka jamus kelima sada kabayong wonten negari Ndrawati. Yayi. Mugi kepareng wani bali dhateng. Kadang kula panenggak panengah tuwin woragil. Koko Prabu, mugi kepareng pinarak ingkang langkung sekeca. Dara, nggih. Moro yayi yen pancen darbi penemu matura kelawan pun kakang samendang aja ngantun ing karembit mbarep kakangku Werkudara piye ngelingi yen to Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa Kresna kuwi dadi suwing para Pandhawa Pandhawa iso kaya ngene kahanane mergo panggula wendhaing Kresna kakangku pendak-pendak Pandhawa nampa peteng Kresna ora bakal keri mesti melu madangake para Pandhawa semono uga yen to Pandhawa nampa ribet Kresna ora bakal keri mesti bakal tetulung sarta sabiyantu marang para Pandhawa mula tumrap Werkudara Pandhawa ora bakal bisa tumangkar budine Pandhawa ora bakal bisa tumangkar uripe tanpa panggula wendhaing Kresna kakangku mula aja nganti awel pustaka jamus kelima sada paringna marang Kresna kakangku dadi sarana nambak rengkaning Projing Ndrawati. Koko Prabu, mboten nama arep barba pisang dhateng pengendalipun Kakang Mas Jodipati. Nanging menapa dipun ngendikaken dening Kakang Mas Jodipati menika kepara saestu tuwi nyata. Mila sampun ngantos sinengga sak mangke Pandhawa mboten tumut-tumut angudari pepeteng wonten negari Ndrawati keparenga pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kaparingno dhateng Koko Prabu Ndrawati tumunten dados sarana birat penandhangipun para kawula saklajeng Ndrawati Koko Prabu Koko Prabu nadyan ingkang rayipun kula semanten ugi kula mboten badhe selak menapa ing dados dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat jumbo kan ngendikanipun Kakang Mas Werkudara tuwin Kakang Mas Panengah Koko Prabu sadewa ilu wonten dawuh Koko Prabu kepiye yayi monggo penemuning siadi ingkang tinemu woragil mara gage matura marang pun kakang nok-nok ngestaken dawuh menawi kapan kula badhe majengake kula ngabiyantara ndak pasrahke marang sira yayi sedewa sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangka Ah
Malindra Mekmarwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya ong. Kurdokuro reka kiri kiri pro nanggono magawiyo gelar ong ong no namet pasang kali mantabe tinebeno ingi lodoni dumawaing tawang tuwang koko prabu menawi madu kok kanjeng koko prabu ndangu dhateng keng rayi pun waragil sediwa upamanipun kakang Mas Werkudara upamanipun kakang Mas Arjuna tuwin kakang Mas Nekula menika nggadahi pemanggih ingkang sami hanjunjung dhateng derajatipun koko prabu Indrawati menika sampun sakmestinipun jernyatanipun koko prabu Indrawati menika menika dados pujangganing praja ing Amarta miwah pujangganing para Pandhawa mila menawi pangandikanipun kakang Mas Panenggak Panengah tuwin kakang Mas Nekula kados mekaten menika mboten nama lepat menika saestu leres namung lunun sewu wonten madyaning perembagan menika sedewa dipun keparengaken munjuk atur rasa paduka kanjeng Koko Prabu Ngamarta wonten lepat atur kula diagung pangaksami menawi kula radi benten pemanggihipun kan kadang-kadang kula sedayanipun sedewa jroning pirembugan mesti ana bedaning penemu moro gage yayi yen no pancen siadi darbi penemu matur marang pun kakang nokno ngestaken dawuh ing sepisan ngemuti bilih pustaka jamus miyang jimat lima sada menika mboten kenging pisah kalian para Pandhawa dening ngongko kalih Koko Prabu sampun maring dawuh bilih pustaka jamus lima sada menika kula nuwun sewu menika mboten namung panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka jamus miyang jimat lima sada ateges samangke badhe nungsang puyang gudel bingung gesangipun para kawula semantul ugi para Pandhawa menawi ngantos koncatan pustaka jamus miyang jimat lima sada badhe apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis mila Pandhawa mboten kenging pisah kalian pustaka jamus lima sada menika krana menawi pisah kalian pusaka menika sinten tiyangipun ingkang mboten remen kalian para Pandhawa badhe angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa Koko Prabu sangat suruh sangat panyuwunipun ngeraki ragil bilih sak mangke kula aturi aniti priksa langkung rumiyin kula aturi nimbang-nimbang tulon aturi anglejah perkawis menika batinipun menapa menawi pustaka jamus lima sada menika kaparingaken dhateng Koko Prabu Ndarawati tunanipun menapa menika dadipun petang awit menawi luput ing pametang menika mangke kula nuwun sewu kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Koko Prabu jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro. Ila dalah. Sedewa. Sedewa, iki kula wonten dawuh kok Prabu. Lah kok dadi kaya mengkono panyokra bawamu tu menapun Kakang. Ora usah mbadak mbok tuding, mbok barang liring wae Kresna wis krasa. Yen to kaya mengkono ucapmu Kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun Kakang yen to pun Kakang kuwi trubusaning satru telik Mangindrajala. Ing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa ya ngono apa piye? Ngono mapunten kula mboten matur kados mekaten. Lho, kowe ora kandha kaya mengkono ning Kyai Prabu Ndarawati iki panjalmaning Wisnu. Wonge wicaksana, ngerti marang kahanan, ngerti marang batine wong liya. Kowe rasa dadak mbok tutung-tutung wis dewa. Kowe ndakwa yen to Kyai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa ya ngono apa piye? Nyuwun mapunten mboten ngaten. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Yen kowe wani karo Kresna, wani karo Baladewa sakarmu. Ning apa kira-kira kowe bakal mancai rembuge Werkudara? Kakang Mas, peranganipun Pandhawa menika ingkang kula ajri piyambak namung kalian paduka Kakang Mas Panenggak. Mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken. Bagus yen ngono kowe adiku tenan. Lho nggih. Mula yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa kokean cangkem. Wah, rasa kakean gunem sing tanpa guna. Kowe manuta karo dulur-dulurmu tuwa. Pustaka jamus lima sada menthi boyong karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten, nyuwun mapunten. Pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal Koko Prabu Ngamarta Kakang Mas Panenggak Panengah tuwin Kakang Mas Nekula ing wragil piyambak kula
menawi wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang boten sarujuk tartemtu pusaka boten badhe bidal wonten pundi-pundi mila. Kula nuwun sewu atur kula ingkang mengatur menika kala wau mugi dados penggalian. Pandhawa gangsal ingkang boten cocok tuwin boten mathuk tuwin boten gathuk pustaka kaboyong dening Kakang Prabu Durawati namung kula. Mila dinten samangke Kakang Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ingkang dipun dados aturipun ingkang rayiing bumi ratawu pun sedewa. Samangke nggih menawi Kakang Prabu menika kula nuwun sewu kula boten dakwa malah piyambakipun sampun kraos. Piyambakipun sampun kraos bilih kula atur kula menika lerekipun namung badhe nyubriyani dhateng Kakang Prabu Ndwarawati gandeng sampun tinar buka sedayanipun malah samangke kula bikak kemawon. Kula bikak kemawon Kakang Prabu kula nuwun mampunten. Sampun ngantos pitados kalian tiyang ingkang caket kalian panjenengan krana jaman samangke menika sedulur saged dados mengsah, mengsah saged dados sedulur. Ruang saged tegel kalian treng cangipun piyambak krana kabetanipun ingkang ngandhesak wekasan dados tumindak ingkang boten samestinipun Kakang Prabu Sedewa nuntun maring ngadhawuh Kakang Prabu Ndwarawati kuwi kadangku sepuh kuwi kelingan yen to Kakang Prabu Ndwarawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa inggih kula mangertos kuwi kudune krasa sira kudune ngrumangsani tanpa panggulawenthaing Kakang Prabu Ndwarawati mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene. Kula nuwun sewu pemanggih ngaten menika lepat. Pemanggih ngaten menika lepat. Mboten krana Kakang Prabu Ndwarawati nanging sedaya menika ugi pambudi dayanipun Kakang Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak, Kakang Mas Panengah, Kakang Mas Nepula tuwin ingkang rahipun Sedewa. Sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Ndwarawati. Kula nuwun sewu. Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta. Kakang Mas Arjuna menika ugi mgula wentah dhateng negari Ngamarta. Mila kula nuwun sewu, ingkang dados kewajibanipun Nata Ndwarawati menika namung gula wentah. Gula wentah ing babakan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa. Menika kewajibanipun. Dados perkawis mukti negari Ngamarta menika mboten wonten gandeng cenengipun Nalendra Ndwarawati. Ing menika Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. He, Sedewa. Wonten dawuh. Weh lah. Lah kok melancang ucapmu? Kowe malah dawuh sing ora-ora menyang Prabu Ndwarawati. Ming perkara pustaka Jamus Limasada disuwun ngambil. Disuwun ngambil ning negara ing Ndwarawati mengko yen tuwa negara Ndwarawati katon tentrem, pusaka bakal dikondorake. Sedewa, aku ora duwe niat apa-apa. Nyuwun ngapunten, kula mboten cubriya. Namung sedaya menika kedadipun petang. Menawi sampun kelajeng dipun pasrahaken pustaka Jamus Limasada tumunten sakmangke wonten bab-bab lelampahan ingkang satemah damel gelanipun para Pandhawa sinten ing badhe kacucuh mboten wonten awit saya sampun nyarujuki dipun boyong dening Pandhawa Kanjeng Kakang Prabu Ndwarawati. Kula aturi menggalih. Kula nyuwun mampunten lho kula menika mboten ndawa dhateng sinten-sinten namung kula kepengin upamiya Kakang Prabu Ndwarawati menika ngersakaken pustaka Jamus Limasada mbok inggiya Pandhawa gangsal menika kaboyong wonten negari Ndwarawati menika malah mboten menapa-menapa. Ning nak ming pusaka tok kula menika mboten ikhlas, kula mboten ikhlas. Dewa. Wonten dawuh. Muni ya pisan kas. Ora ikhlas. Inggih. Wah, ora pisan, ora pindho. Adi sing eyel dhewe kok ming sing ragil. Kowe iki kembar karo Nekula, kudune padha penemu, padha apa-apane. Kakangmu Nekula wis sarujuk teko kowe ngoceh kaya bedet sewu nebo pategalan. Drewili omong ambek kowe grojogan. Yen ngono kowe arep wani karo kadangmu tuwa. Mboten, Mas. Kula mboten ajrih. Utawi kula mboten badhe wantun kalian panjenengan. Yen panjen ora wani. Kowe matura yen to sarujuk pustaka Jamus Limasada diboyong ning Ndwarawati. Matura. Inggih. Matur dateng sinten? Wah, karo mbarep. Inggih. Matura, ndang. Mumpung durung aku nesu tenan. Yen aku nesu tenan aja kelakon sak candhak lak banting ilang-ilangan dong siji. Kose, kose, aja kesusu, se. Wah, lah kok arti banting iki piye? Iki adimu lho Werkudara. Ya ben, ora urusan karo adiku. Aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur yen ora cocok karo Werkudara. Wajib tak singkirake. Ayo tak matur. Inggih, matur kados pundi? Mbarep kakangku. Aku sarujuk pustaka Jamus Limasada diboyong ning Ndwarawati. Inggih, Kakang Prabu, nyuwun mampunten. Kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Ndwarawati. Muni piye kuwi mau? Inggih. Kula mboten sarujuk menawi pustaka kaboyong wonten negari Ndwarawati. Ora sarujuk. Nyuwun mampunten, kula mboten mathuk, Kakang Mas.
Kowe ora cocok. Inggih, nuwun pamunten kepeksa kula badal dhawuhipun Kang Mas Werkudara. Wah, ora minggat tak gecek dasmu dina iki. Ya bolo Pandhawa mbiyuk gumulung mangung sireng soto Kurawa kambang Kesro katitik ong kambang Kesro katitik merut layut sagung pro ratu ong Werkudara Dimas kudune ora kaya mengkono. Ngelingana yen to nekula Sedewa kuwi kadange awake dhewe beda ibu. Mesthine Dimas kudu iso ngayomi. Daya mono nek pancen bocahe Mas Tuti dawing kadang tuwa ta ayomi. Ning gandeng bocahe wis ora gugu karo gunemane wong gerang. Gunane apa? Wah, wis ora ana gunane aku ngayomi karo Sedewa. Teko si Adi Mentolo nundung kalawan Adi Muragil. Yo men. Dimas yen ngono mengko Pandhawa gari papat. Golek tambah siji. Sopo yayi? Saintuke. Wah, sing baku ganep limo. Werkudara, opo? Mestine ora kaya mengkono. Lah kok dadi iki malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mung perkara Yayi Prabu Ndarawati kepengin mboyok pustaka Jamus Lima Sada nganti si Adi Mentolo nundung lawan Adi Muragil. Tondo bukti yen aku kuwi banget muni bekti karo Kresna kakangku. Kula wektu dina iki ora sambung gagas. Sedewa minggat yo men. Bali ning kasatriyan yo wis ben. Wah, sing baku wis ora ana pepalang. Gone barep kakangku maringake pustaka Jamus Lima Sada. Perkara Sedewa aku ing bakal nanggung. Yo wis pancen kaya ngono yo sakaremu. Wah, wis tak tanggunge. Werkudara, opo? Wanitu mindak kudu wani ngrampungi perkarane. Bubar pasewakan iki tak golekane, bocah ora gelem bali tak tutukane sirahe. Iya ya, Dimas. Wah, kejem tenan Werkudara. Lah wong ora gelem bali kok ditutuki sirahe? Ya ben. Nek ora ngono ndak ora do manut karo Werkudara. Yayi, tumuntun sak mangke kula nyadong dawuh timbalipun Paduka Yayi Prabu. Koko Prabu, gandeng adreng para kadang anggenipun masraken pustaka Jamus Lima Sada. Tumunten dinten sak mangke pusaka kula aturi nampi. Kula aturi amboyong wonten negaring Ndarawati kinarya ngusadani projeng Ndaraka. Aduh matur nuwun Nyayi sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten kula tumunten badhe nampi wujuding pusaka. Lan kula nyuwun pamit, Kakang Prabu. Nggih. Kakang Prabu kendel wonten mriki sawetawis. Mangke menawi negaring Ndarawati sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi methuk paduka Kanjeng Kakang Prabu. Oh ngono. Inggih. Yo aku manut. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung nderekake tindak Yayi. Inggih ngaturaken panuwuningen tanpa pepindhan. Yayi kula aturi maringaken. Daya-daya kula nyuwun pamit madhal pasilan Kakang Prabu sumangga kula aturi nampi wujuding pustaka Jamus yang jimat kelima sada. Inggih Yayi. Thank you.
biar katali kau wau. Bos mengker noto yang Dorowati. Nampi pustaka James yang jimat kelima soto. Tinampi saking ngerayin gini noto yang ngamarto Prabu Darma Kusumo. Sigro mandap saking mendapi. Wosora katon. Citraning noto yang Doroko. Ambo yang pustaka James kelima soto. Kucap kacarito. Sinten ingkang wantun minggah madaning pendapi Datuloyo negari ngamarto tanah sanes kejawi amung utusan saking Karang Kadempel Gura Pitruk Kantung Bolong Sumamur Gura Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindho soto metarangan silaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kalian Bagong wonten ing abiyantaranipun ing ngrayeng Amarta ila jagat Dewa Bathara wah nadan dipun menapakno Petruk menika apa kawanipun padhang-adang kula para Pandhawa Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos Yayi tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan Koko Rabu lenggah ingkang langkung prayogi nun ngestaken dawuh Ponokawan Petro padha kanthi harjo sak praptaniro Ponokawan nun ngarsaning sun nun amit pasang Kalimantabe tinebene ing ladeni dumawaing nawang tuwang sinuwun linepatno ing tulamanu menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami jer kula menika namung batur kula menika namung Ponokawan
kiranging unggah-ungguh kiranging tata susila. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya ya pono kawan. Ora dadi ngopo lho nggih, padha rarjo sak praptaniro. Tansah pinangan ing kawidadane ring sami kula sawanipun ingkang abdipun Petruk. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkep ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula sanata Prabu Punta Dewa ing negari Ngamarta. Ponokawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kapundi nggo jimat paripindayana ing kasantosan paring maestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya ya Petruk prayoga nunggon musuhan lho nggih sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Pono kawan Bagong podo kanthi rarjo sak praptaniro. Nun amet pasang Kalimantabe. Tinebena ing iladune dumawaing tawang-tawang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur. Kula menika namung pono kawan mila kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok podo karo Petruk. Niki latihan sareng-sareng ya sinuwun. Iya. Kemarin kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Punta Dewa. Duh, sekrupku tiba ten. Nggawa apa mak kelunting ki mau. Wong sak-sakane werna-werna. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripeh ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggon mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalindra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun nggih, sakmenika sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong. Nun nggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Petruk kandung bolong berdua raja sama tamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sama tamu. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Apa, Gong? Ayo cepet ya diwangsuli cepet men kita kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Penyanyi ngendi ana apa? Pangestuku tampanana. Kapundi jimat mari pendhang nang kasantosan. Lho, ngono kuwi cekat-ceket. Petruk, dalem Padurarjo sapratamu. Wilujeng den, bekti kula kunjuk. Yo, Bagong Padurarjo sapratamu. Mengantunipun Ndara Wiku Dara. Tansah pinangane kami dadan bekti kula kunjuk. Balenono idak dasmu. Pangestunipun Ndara Wiku Dara wilujeng. Bekti kula kunjuk. Ora kabeh satriya iso dijak gojek, kok ora kabeh dijak gojek. Ndara Werkudara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Gua malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing bungahake. Ha iya. Luma ora pati ya. Petruk Padurarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih den. Iya ya Petruk ndak tampa. Bagong Padurarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula nggih den. Iya ya tak tampa. Petruk Kantong Bolong Padurarjo. Ndara Nekula bekti kula. Iya ya Petruk tak tampa. Bagong Padurarjo. Ndara Nekula bekti kula. Iya tak tampa. Lho. Kok gutang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji? Goleke uang wae. Goleke wong piye maksude Pandhawa kok kurang siji. Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang iso ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak apa perlune matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ya, tak matur. Petruk dalem. Ana apa Petruk? Apa saka karepmu dhewe apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatri sampun sumur Prabu Punta Dewa. Menawi mon lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kangka kalih.
suwan kula menika. Estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petro dalem yo kene kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petro eneng apa kok nangis ki apa? Angger yen ngutoke unek-unek yo karo nangis barang ya ora apa-apa. Yo kene Petro. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho, bapakmu loro. Nggih. Menglecak mawon teng ngamben. Mengambegan kalih matane mloro. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mengkaya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang uwong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keketeking jantung isih krasa. Nalika semanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kajempel. Ning siji mawon mboten wonten sing iso. Aduh, napa nambani larane bapak. Kowe nek omong ngono kuwi ra cetha e. Atiku keloro-loro e, Gong. Aku wae nek mikir, kowe iki wong ora tatak kok. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara e kok nangis. Bapak kuwi lara wae tak ajab ndang mati ya. Nek lambemu elek to, Gong, ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora? Anak saiki ki ndi sing do ngabekti wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning oke-oke racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrebekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning butuh dingabekteni karo anak, butuh dikormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh. Tur ngerti marang subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ngerti? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Ha iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapak niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Meneng to, ora tak omong aku tak matur sik. Mripate kecap, kethip kula takoni, butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep weling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngesto padha dawuhe bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih mung kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petro ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa, gareng nek dikon momong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendhake iso nang sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil do dititipi wae do ora gelem do kon gula mentah wae ora gelem ora do ngelingi jaman cilik untung isi enten kula. Iya Bagong, lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho, ora mbok golekke tamba? Angel banget wong sing jeneng kon maem tambene mingkem terus nganti bingung kula niki. Saniki kuru nika kula. Sesasi mboten tangi sing ngamben iku awake entek tek wetenge sing maune mblegentonge dadi entek iga-igane ketok sing lemu mung kari ndase jan usah ra diketata krama tenan meneng kok mbane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi ngaten niku lah terus pada suatu ketika opo kuwi Bagong kowe ya lali aku lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula gareng karo Petro niku
tetengok nunggu bapak bengi-bengi niko do melek. Iyo. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk guk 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 ngono. Tak kira nek kire. Bul watuk bapak. Arta gusah kok suarane nang amben. Wah, ayo wis genah nek bapak watuk. Ngopo Pak Mimik apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kae sedotan niku kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watuk terus dawuh kalih kula, kalih Petro, kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Wonten niku mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga kanggo mbantu bapakne ra gelem ning doting cemime niku. Terus bapak ngenten iki, ya wis sing tak tuding Petro karo Bagong mangkat ning negara Ngamarta. Iya. Terus la ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe suwana sinuwun Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 atur ana rawuh mrene ning nggawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngaten niku. Nah, suwan kula mriki sanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma menika wonten suka lilaning penggalih, ngemuti. Bila sampun marah mbah makaping-kaping bapak meniku bantu dateng para Pandhawa. Momong dateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Pandhawa mboten pisah kalian bapak. Nek nganti bapak meng kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon. Nggih to? Percamu. Percuma. Hah? Percuma. Percuma. Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan? Ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabecikane kalih bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula. Nek enten pangandikan sang Sinuwun Prabu Darmakusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sinuwun Prabu Darmakusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula apa kawan, sampeyan rasa nyebut kula kula menika batur sampeyan. Kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir, Bagong. Wis. Nek kowe ora melu ndara Pandhawa kuwi kowe arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipengpengke ora. Mbok yo nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Woi wonge jiri kok, Tru. Woi wonge ketergantungan. Woi uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdi ning Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambok wis paribasan nek Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak, nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa, wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Utuk balike. Warekosa terus wis tak dole. Oh. Udah tak nebus aku. Ya pokoknya tak kon ngikhlas ke. Ya tegese kira kon sekuwen. Ya men. Ya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane mung ngigol-ngigoli aku le omong kok. Bagong, wonten dawuh. Keloro-loro atiku, Bagong. Sami.
kula janjane matur ngenten iki kula ampet tenan ati kula. Mergo kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak nduwe pangarep-arep pendhapa rawuh mriki ning kok sampeyan kula kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawang Pandhawa mung kari papat. Kula. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga Bagong. Sebab e ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya, Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe iki wer. Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah iki nganggo ati sing sabar ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampeyan ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga kodho inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandhu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adiku alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nek gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngeleke. Iya, Bagong. Aku kalah rembuk karo Werkudara. Ala dene le dadi pembarep. Kudune sampeyan iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine sampeyan mengga. Werkudara, jangan, jangan ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kok piye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki apa to? Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa di. Adimu ki piye cocok? Sapa-sapa anggape kaya andane digetak-getak. Pun kajenge nang ki mawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon nang ki mawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon men ki mawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Lho kono hubungane karo pustaka Jamus Kelima Sada? Iya, Bagong. Terus ngene kowe tak critani. Nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pegah kula ning rungokke. Iya, ya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omongne mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Ha iya. Pun nggih crita. Ngene ya Bagong, nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman Pegebluk bisane Waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Tumuli kabeh sarembug. Pustaka Jamus Kelima Sada diboyong. Dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora matuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening bendaramu Jodipati nganti dedreg nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. Waduh. Berarti niki pusaka Pustaka Jamus Kelima Sada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya, Bagong, mula aku ora bisa menehi wangsulan rawan kowe mergo pendhawane ora ganep, pusakane ilang, Bagong. Wah, wis tru. Hmm. Yo, mule karo mampir golek bandoso. Lho. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ora ana kok arene ndi meneh parane. Yo, engko gareng gek kon bedah bumi. Ha iya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah. Dadi geger amarga ora karo-karuan. Ajare kowe arep mbelani bapak nganti tetes sing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nuwun ampun lho. Sampeyan kok ya nuwun pangapunten.
ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus yang jimat lima sada dateng Sinuwun Dorowati. Mergo Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten. Saniki ampun gagas Sinuwun Dorowati menika sesembahan sampeyan. Ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming per anu netra waloka, tegese netra batin lahir tok. Ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Mergo jaman saiki akeh sing marojol saka selo-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sampunten. Menika kudu dipun penggalih. Kelebet lakon sing dumati wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Dorowati. Terus diparingi pustaka Jamus Lima Sada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Dorowati. Ternyata dudu Sinuwun Dorowati terus pustaka Jamus Lima Sada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Lima Sada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok Sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakan ing para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Tatur walik. Walik, ha? Turta. Oh iya, Ndeng. Turta. Ming turta kok kualik pemikiraja. Pustaka Jamus Lima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditlesih. Ngoten lho, kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat brubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparengke, urung ana bukti kok wis diparengke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning pati, malah pusaka mang parengke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna lho Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Manus maning jajalanan iblis larat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni ya to Kyai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh. Malah kowe ndak apa. Yen to Kyai Prabu Darmawangsa kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Lima Sada marang Kyai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon Sinuwun. Mergo jaman sane niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ho. Modal ora. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndarawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mungsa, mboten. Nek kula wis musni Kresna menika mungsa, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane mungsa. Kula mung nuwun sewu. Ngemutaken dan Sinuwun Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Lima Sada. Mergo bapak kula niku ya ajeng mati mergo nek ora tambani pustaka Jamus Lima Sada, kula kelangan wong tua kula Sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong arep ndi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi janjane ora sambok goleke tamba. Ning wis ben enten ana wayane mangsa kala tumedhake Sang Hyang Nyawa Dipati njabut karo nyawane bapakmu yen pancen bisa di kudu tekaning pati. Lha
atas iki, Tru. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak kok dipatek-patekke ora. Kowe iki lek iso goleke tombok kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe ngopo? Hm? Nek kowe wani ndakwa, Yai Prabu Turawati panjalmaning musuh. Aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Aja waton iso muwes lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Dundang Bol ora gelem. Kon ngundang apa? Hah? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi lara ati. Ora sah lara ati, lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku, wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, ming antri modar. Kuwi nek atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe ora sampe nae dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa? Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku ing ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane oke sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh, lah kowe iki lho ngerti Bagong. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka ngomah kamar ter. Teturon neng kursi jane karo ngenam-enam pikir ki engko piye? Ki engko gek kepiye? Ha kok entuk dalan wong ya anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti neng dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo bolo dayung. Ora ning repapane wong neter kadhe dayan. Babo, babo, babo ro. Ayo. Kowe arep ngopo kowe saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mbayang para Pandhawa. Kena mbayang pustaka Jamus Klimasada marang karang kadhepen nggo tampa bapakmu. Ning langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewari sumber ming kowe wae. Ha. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus Klimasada ning Darawati rasa dibalekke. Mboten iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik-sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa, ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njopo glendang nang kono. Ayo metu jawe aladen ning negare ati. Wah. Oh,
Kudoro. Iya. Arjuna, kulonten paring ada. Lah kok dadi kok ya mengkene kanan ning kang dumadya ning Praja Ngamarta. Yayi, apa Siadi ora rumangsa kleru nundung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Petruk sowan. Matur yen Semar loro. Wah, tuh mulya ana rasa getun atiku. Semono uga mbarep ndak kira uga keduwung. Maringake pustaka jamus miang jimat lima soto. Dimas, sego wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sego. Ing mengkono ora perlu digetuni. Yo. Sing wigati ayo mbudi daya. Golek ana kadangmu sedewa ingkang angka loro upadinen sarta titi priksanen kahanan Ndorowati ya yayi. Nanging kang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Koko Prabu Mandura apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu. Yo mbarep kakangku ngestoke dawuh. Arjuna ulunen maring adawu. Bubarna kang padha sebo jenenge Sun Kundur ngedhatun kula nuwun parmadhal pasilen. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas. Purna gatining paranggilan. Sanata Sun Kundur ngedhatun jeluk saking gambar nuntun kenapit gambaran gading. Kadherakan sanggane pomban cethi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabun. Gawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane Sri Naranata wau. Yeah.
latar len saking liyep layaping aluyuk pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ong ong datan kawuso manjemun gupit sanggar sarup neno gantoko sapo nalika semanten pelajaring Raden Sediwa Wragil Pandu. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta ana apa walik kok sajae mak cilik bumi lo tahu pasuryane tak wis padhai saka kene kok kaya ora adat sabene kaya penggali lagi ora jenak penggali ora karenan jroning penggali mak cilik Sediwa anakku lanang Antasena piye mula kowe tak jawil kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak jabaning tapal wates negara Ngamarta heeh kowe tak kandhani yo nggir dina samengko kowe arep tak pamiti lho pamiti piye? Kowe arep tak pamiti ento. Amanmu Sediwa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa. Kosek, aja ngono, Pak Cilik. Sing sabar, sing ikhlas atine. Ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku? Antasena, piye? Nalika semono negara Ngamarta kerawan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Heeh, terus karo Koko Prabu Mandura. Bareng ditanjeke dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma, Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yen negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya Nirmala Temajati yen to tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klima Sada. Pekasan para Pandhawa padha sarembuk. Kakang Mas Jodipati wis gathuk, Kakang Mas Madukara wis mathuk. Apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula uga wis sarujuk. Terus ya meng aku sing ora cocok, aku sing ora condong. Monggo karepku yen pancen Ndarawati ke taman pegebluk mbok yo diteliti luwih dhisik mengko sawise diteliti yen pancen Koko Prabu Ndarawati karep mboyong pustaka Jamus Klima Sada kebukten Ndarawati pancen ana pegebluk ora bakal awal sarta anggrundel nanging ngatur akeh-akeh kelawan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa sajake ora dadi penggalihe wong atuamu ya kuwi Kang Mas Werkudara bapak lho iya terus bapak ngopo bapakmu tumuli duka karo aku Antasena. Terus sawise duka kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu rak kaya ngono kae hooh kau dosa okol tur kudu menang dhewe kuwi watake bapak terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena lho sing nundung lunga mak cilik bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara bapak nundung mak cilik iya Antasena nanti bapak ajare kosek kosek kowe aja ngawur kowe aja ngawur nek nganti kowe nesu karo bapakmu mesti bapakmu ngluputke aku meneh aku saya dosa nang ngarepe wong atuamu ane nganti mak cilik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu kepiye meneh dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta mestine aku ora bakal tinampa terus perkara pustaka Jamus Klima Sada
sajae wis diparingake marang wong atuwame Ndorowati. Wah, janji wong Amarta kuwi ya grusah-grusuh to ya. Pustaka James Limasada kuwi ra panguripaning para Pandhawa, pambengesaning para kawula sak negara Amarta. Lah kok dadi grusah-grusuh diparingake karo Siwa Ndorowati, ya nek nganti Siwa Ndorowati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waluyaning Praja Ndorowati. Nek kabeh mau mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti tegese menggoro sapa sing ngapuntinan. Apa sing mbok pikir mau padha karo legetaning atiku Antasena? Wah, lah pancen kowe karo aku iki cocok kok, Pak Jile. Lah terus iki sampean arep lunga ndi? Aku dhewe bingung, ngene wae. Ngekos nggon aku apa piye? Jembar ngerandu Gumbolo ana ruangan kosong. Apa? Ruangan kosong. Aku iki lek seneng karo kowe, wong iki glece sak penake dhewe nek omong, mengko aku iki satriya ning nuwun sewu lho Antasena. Kelakuanmu iki kaya apa ana kawan? Wis ben sapa sing nyebut sak karepe dhewe. Ning ngampanjen watahu kaya ngene. Terus jane Pak Cilik arep ngopo? Antasena? Piye? Iki malah aku rumangsa duwe kewajiban balekake pustaka jamus miyang jimat Limasada. Lah terus carane? Aku arep goleki Kresna sing nggawa wong pustaka jamus Limasada. Nene sampean goleki kaya wujude kaya ngono kuwi apa ya kelakon? Engko nek nganti konangan kawula Ngamarta, lho kae Raden Sedewa kok kekalangan arep tindak menyang endi dadi rasananing para kawula kuwi ora prayoga kedadeane. Lah terus aja wujud kaya ngono. Wujud apa? Mak Cilik kuwi wong pinter. Mak Cilik iki titisaning Bambang Sekoca, ya to? Aku ngerti kabeh. Sampeyan kuwi arep pirangane Pandhawa ragil dhewe, ning sampeyan iki nek rembugan malah kala-kala ngungkuli karo rembuge Piyai Sepuh. Sampeyan iki Pandhawa sing awas dhewe, waskita, awas paningale kuwi Mak Cilik Sedewa. Wis, saya kok percaya karo sampeyan. Aja wujud Raden Sedewa, ning wujuta liyane kuwi aku lagi ngiklaske nek sampeyan goleki Siwa Ndorowati nggone mboyong pustaka James Limasada, Mak Cilik. Ing Yana Dewa yen untuna wong aprang kasangsaran, wong aprang kasangsaran. Nalika semanten sigros dakep saltu juga nutupi baban hawa songo ngenengaken cipta Raden Sedewa tanon ingkang pinindeng kejawi amung panguwasaning dat kamurweng dat eling-eling titising jawata. Nalika semanten sak ciptane dadi sak sediane ana ilang wujuding Raden Sedewa ana wujud Brahmana ingkang katingal muda tumaruna kagiat Bambang Antasena wae. Tenan makku cilik iki jan. Bareng sedakep kok ana kebul makbul. Nutupi awake Paman Sedewa terus wujud waduh. Kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula Seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus Mak Cilik arene ndi? Aja nyebut Mak Cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena, Kananegara Ngamarta nedeng wae peteng. Kowe aja lunga-lunga saka kene. Aku ndak ngambah dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ingkang nggawa pustaka James Limasada. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo itung-itungan yen to kuwi nata ndara ati sejati. Nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur nom ya kuwi Raden Sedewa. Ya wis sak karepmu Mak Cilik. Kersane Bapa Begawan Dewa Kusuma kaya ngono, aku mung kari manut. Lah terus aku tok kon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teka ning papan kene. Wong kang teka ning papan kene mau tulungana, mergo kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya, ngestoke dawuh.
wis sembahku dereke tindake Bapa Dewa Kusuma tak golekane Nata Ndrawati ing Boyong Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada Antasena. Kurdosro mabangga wagut katinyo mawukyat iro wang-wang bung piye ngandru rago sinun manduro ki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe ning mesti ngandake karo wong liya lho kae Patih Pragoto joget-joget nggawa glugu golek awake dhewe. Malah ora mung Patih Pragoto, sajae Sinuwun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener. Tegese kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake kuntul. Maksude piye kuwi? Tata upacara kata-katamu kuwi piye? Dandang kandhake kuntul kuwi kedadian sak nyatane dienggake nggokke men dheweke ketok bener, dheweke ketok apik, wong liya ketok elek. Kuwi tegese pawarto sing sak nyatane ora dikandhake sing sak benere ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dhek iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani rodheke. Ketitik ora ming Patih Pragoto. Tak sawang Ndara Garukaca Ndara Antarja barang kok do ting brubut goleki awake dhewe. Ya mulih yo Gang yo. Hah? Mulih. Engko nek Semar Modar Bapak wis dawuh karo awake dhewe. Nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Yo mulih yo. Wis rasa dadak piye-piye, mulih matur karo Bapak. Pak, aku ra sida mboyong para Pandhawa mundi Pustaka Jamus Lima Sada. Merga Pustaka Jamus Lima Sada diasta Sinuwun Ndrawati, jarene negara Ndrawati ana pegebluk ngono wae engko ra Bapak mikir dhewe, Bapak tumandang karya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, yo le, mak yo. Gong. Ketoke le mati kok luwih cepet awake dhewe mbangane Semar. Mosok mingu to. Weh, sapa iki, Tru? Lho, sapa iki, Tru? Ndara Antasena kok. Kok awake dicat ireng barang aleman. Kowe tak ajar modar we. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena iki nuwun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang po? Pang apa? Pang uwit. Ha iya. Wong apa kok terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Katakonane ya? Ya. Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek terus. Ha iya. Omong apa ngapusi? Omong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kudu ngapusi. Wis ora iso. Ku saiki kudu jujur. Iya. Menika ngaten, Raden. Iya. Sing ngomong Petruk apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Ana kowe, Petruk? Iya. Soalnya cangkem kuwi kudu ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking Sinuwun anu sowan Sinuwun, sinu anu sowan Sinuwun. Sowan Sinuwun, sowan Sinuwun Prabu. Prabu Puntadewa. Wigatine. Kula tak matur sampean, sampean aja kaget nggih. Yo. Ning nek upama kaget nggih kaget sak niki mawon. Dadi kok nek kula matur sampean pun mboten kaget. Wong kaget kok kaget saiki tak keplak sisan kowe.
Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lak la kowe iki teng pendorong ki ora nambake bapakmu opo piye? Modal ora malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso sedo. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Ah, suatu saat bapak niku paring pangandikan, Petro Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus Limasada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan mergo pustaka Jamus Limasada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wula nek ngono ngendikane Mak Cilik Sedewa iki mau bener. Eh, mangkene ya. Saman ketemu ngono no, Sedewa no. Boso tak ajar kowe. Heeh, ndara-ndara Sedewa to ketemu. Teng pundi? Kula wau, soale mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang ndara Sedewa. Kula takoke ndara Sedewa teng pundi? Ditundhong bapakmu ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki wis tindak. Lho, lu ngoteng pundi? Kuwi dudu perkaramu iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing wigati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga, nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Cilik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petro? Wong loro mingan. Kula kalih Petro, ora kowe karo Bagong karo Petro. Ora kebablasan le omong. Karepku iki kowe karo Petro ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Kok mlayu-mlayu? Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Arek Baladewa. Gleleng to? Oh. Aman ndang tau ngerti Bagong arek gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedani apane? Lho kok mlayu? Arek kok ngandake kanca. Kerubutan kok. Ngandake sapa? Ngandake Pratih Pragota. Terus Kamasmu Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niki wis diwolak-walike karo Ndara Baladewa. Mesthi kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Garukaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, mider-mider teng gegono. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikaning Mak Cilik Sedewa. Aku kudu mbantu karo kowe. Mbantu napa? Wedi? Ora. Mesti mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora, ora. Ora bantu karo kene kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip ning alam padhang. Nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak D Baladewa kuwi perkarane kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe mung dinggo para Pandhawa. Aku mung perkara Pandhawa kon rawone karang kadempele kok dikalahke karo Sinuwun Darawati sing kawulane kenapa geblok. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar. Terus Baladewa nesu panus maning jajalanan cukup maning bawono. Bagong, menungso ya diapormu. Kowe wani karo Baladewa. Kula dunekke ngono muntap kula. Lha terus melu ngadeg metenteng. Wah. Kowe kuwi. Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. Terus metu jaba. Ora dadi. Ha iya. Sing ora dadi perange lho. Heeh. Metu jaba kula ya metu jaba bareng. Wah, bingung lek to kula anduk. Gong. Ora ning kene iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Heem. Aku ndara garo kanca ndara Antarja do ngewangi. Wah, ora jiwa satria. Wis ndak dirambati anu jangkrik. Oh. Satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun, Gong. Heeh. Terus lek ajeng ngewangi pripun? Kowe ra usah mlayu nang kene. Terus Kakang Garo Kanca Kakang Antarja adepana. Oke, siap. Carane? Kowe tak ewangi. Lek ngewangi? Kowe maju petokno Kakang Garo Kanca Kakang Antarja. Oh ya bener nek iki diunekke satriya petuk ya bener. Aku iso. Engkon muni kowe tak ewangi ning maju petuna kanggo Kakang. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Weh, kok gleleng. Metu power bank lho.
Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane? Iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres. Tanggo nambani wong loro, tanggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Wah, gleleng iki, Tru. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan. Nah, kuwi masalahe. Nah, sampe kula mati mongko ketutupan suket. Ayo. Samane nambani pripun? Ora sembrono ah, menawa nggo dolanan. Ngene bae. Supaya kowe ora iso tekaning mati, sing kira kula arep maju mungsuh Kakang Garwa Cakang Antarja sapa? Kowe wae, Tru. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene bae, Tru. Piye? Kowe gandeng wis bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya, Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku diliwangi ndelok-ndelok sene. Ya, sakaremu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Are ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jama-jama. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Ulo. Kowe nek tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditiap tibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Garukaca ora bakal potol. Soale ngedrat ora. Ora bakal potol. Oh, siap, siap. Terus carane? Mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Ah, ah, ah. Pripun? Moh ababmu mampu. Napa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong wulo satriya kon mlebu mburi ora. Ah, metu pundi? Kowe ngamet ambegan, Gong. Hmm? Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis ge wis. Sane iki? Heeh. Mulai saka aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, dipateni ora bakal mati. Wis toto-toto ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu, kowe piye-piye bakal keturutan, ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jalan jeblok matengnya mengomong wae ora ayo gak mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone ya wis kaya toto-toto ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu Salah satu kondur datun jelok sangking dampar kencur lagi nampit gambaran gading. Kaderaken sang garing pulung bancek di manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sampai ngambil pacaran ingin berabun. Kawis tinggal saking Mandulo tindak nyosri Noronoto. Lamun katinon saking Mandulowo. Koyotan sagume biar candrani sang Sri Noronoto. Oh,
matur sembah nuwun. Ya. Ora mbak-mbak maranggono sing wis kersa narbuka ning adicara. Kowe karo aku iki nok. Ya, tegese adicara limbukan. Heeh. Bengi iki awake dhewe tinimbalan sowan ana ing Kabupaten Pendopo Kabupaten Tulungagung. Ya. Kaya kejugrukan Wukirsari kelepaning Samudra Madu ya nok. Ya. Ing atase sak awake dhewe ing mapan ana ing Ayogyakarta ado-ado sowan ana ing Jawa Wetan utawa Jawa, Jawa Timur. Ya. Kersane penyane Bapak Bupati ya kuwi penyane Bapak Dr. Andes Marioto Birowo MM. Ya. Nimbali karo awake dhewe nek janjane pancen taun wingi wis diangkah. Ya. Wis tau tate telepon awake dhewe ning dilalah taun wingi awak dhewe durung dikeparangke sowan mrene mergo wektune ora iso. Ya. Bengi iki dibaleni mugi anak dhewe kelakon sowan mrene ya Mak. Iya, mula sewijining kanugrahan ingkang tanpa pepindhan. Ya. Dene mung sawake dhewe dikeparangake mahargya tanggap warsa ya kuwi Kabupaten Tulungagung ing kaping 814 taun nek ora kleru. Ya. Luar biasa. Wis sepuh tenan umure Kabupaten Tulungagung ya nok. Ya, nganti 814 taun. Heeh. Lan ana astane penyane Bapak Dr. Andes Marioto Birowo minangka dadi ngasta minangka dadi bupati ana ing Tulungagung. Ya. Wis pirang-pirang penghargaan. Ya. Gold winner kagem RSUD Dr. Iska. Ya. Sing dipersembahkan oleh International Hospital Federation utawa IHF kategori Hospital Social Responsibility. Ya. Penghargaan Adipura kategori kota saka Menteri Lingkungan Hidup, penghargaan indeks kualitas kebijakan tertinggi tingkat nasional dari lan untuk peraturan bupati tentang unit layanan terpadu perlindungan sosial anak integratif. Ya. Angka papat penghargaan top 99 inovasi pelayanan publik dari Kemenpan RB, penghargaan evaluasi SAKIP tahun 2018 dengan predikat BB dari Kemenpan. Oh iya. Penghargaan tingkat kepatuhan terhadap Undang-Undang Nomor 25 tahun 2009 tentang pelayanan publik dari Ombudsman RI dan nilai 97,11 green area. Ya. Penghargaan Kabupaten Tulungagung layak anak kategori Nindya dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak. Penghargaan BKN Award 2019 prestasinya penilaian kinerja tingkat kabupaten tipe A. Ya. Uga ingkang pungkasan penghargaan Anugerah Parahita Eka Praya utawa AP dengan kategori madya dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak. Lan misih akeh penghargaan liyane sing ora iso diaturake siji mboko siji ya nak. Ya. Keberhasilan tersebut akan terus ditingkatkan dengan tetap mengedepankan kebersamaan dan diekspresikan dalam bentuk olah rasa, olah karsa lan olah karya dari semua bidang yang memberikan nilai positif bagi masyarakat Tulungagung. Wah ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ngono nak, mula panjenengane Bapak Marioto Birowo ya ngasta minangka dadi bupati. Bener ya, Mak. Pancen ya luar biasa tenan akeh banget penghargaan sing wis ditampa lumantar panjenengane minangka dadi bupati Tulungagung. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan lan kowe karo aku sak kanca ya ngaturake panuwun. Eneng Tulungagung ki akeh kadang-kadang dalang sing apik-apik sing luwih becik. Ewadene panjenengane Bapak Dr. Andes Marioto Birowo Bupati Tulungagung ngersake awake dhewe sowan mrene. Ya dinggo bumbu kok nok, dinggo apa ya jenengane apresiasi. Ya. Dinggo pewarna wae. Ya. Merga mbok menawa gagrak ngayojo arang-arang sowan mrene, lah iki awak dhewe entuk kesempatan sowan ana ing pendopo iki sewijining kanugrahan. Ya sak bisa-bisa ngaturake ingkang becik lan iso gawe penglipur para lenggah, para sutresna budaya utamane wayang kulit sing bengi iki padha rawuh ana ing halaman pendopo Kabupaten Tulungagung kene no. Ya, ngaturake panuwun tanpa pepindhan. Heeh. Iki gandeng awake dhewe ya ora mung ijen. Ya. Ning ana ing plakat ora pangling iki di kancani karo Abah iki Run. Oh iya.
Abah Sakirun ngono ya mak iya. Penonton sing rawuh semene akeh iki ora kok ming mligi kepengin mirsani wayang ning ya ana sing kangen karo panjenengane Abah Kirun sak rombongan ya. Mula bengi iki ayo padha diaturi tindak ana ing panggung nok sawetara awake dhewe ya ora ketemu karo panjenengane ya. Isa nggo tamba kangen, isa nggo tamba kapang. Ya, matur sembah nuwun ya mak ya. Wis kepareng lenggah mbok menawa wis kepareng rawuh diaturi tindak ana ing panggung monggo. Ayo diaturake lelagon sing kepiye nggo ngurmati Abah Kirun. Ya cara nggone dhewe wae. Ya. Klintong klintong numpak andong ngebel klingklong. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yeah. Selamat datang Wilujeng Rawuh Mbak Cangik. Nggih, Pak. Wonten Laladan Tulungagung Jawa Timur. Nggih, leres. Amin. Amin. Sungkem kula nggih, Pak. Takdim kula sami-sami. Leres. Wah, jan Yogya Tulungagung. Nggih. Sing bejo, sing syukur yang moho agung. Leres. Kembang jagung, kembangi menur, wong sak tulung agung panjang umur. Amin. Kembang jagung wadai tampah, wong sak tulung agung kabeh barokah. Amin. Kembang jagung, kembangi cengkeh, wong sak tulung agung duwite akeh. Allahumma. Wayahe. Alhamdulillah. Lautan manusia. Kula kangen kali pendopo niki. Oh, abahe kangen kali pendopo niki. Wiwit bapa Jaifuddin Said. Nggih. Lajeng bapa Budi Susetyo. Pak Heru Cahyono sak mangke Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Timur. Nggih. Sekda Prop tiap tahun kirun ten pendopo niki, nggih lokasi niki. Bareng wis ganti bupati belas ratu tanggapan rene. Nyatane sak dalu menika ya didanu dia. Niki pun prei 10 tahun, bo 5 tahun ora rene. Oh, ngaten. Niki mriki meleh alhamdulillah. Wong Tulungagung kok jek eling nek aku jek urip. Mergi nuwun sewu Mbak Cangik. Nggih. Ya Allah ya Rabbi kula Tulung-Tulungagung wau mudhun king napa nu becak lajeng mlebu teringajengan ruku tekon lho. Ki Kirun to ki? Kirun. Nggih aku. Lah kok enten sing takon apa ora duwe TV aku. Pripun? Lah bagiyo kolek ndi? Bagiyo kolek ndi? Terpaksa saya menjawab wong ditanya. Nggih. Kula wangsuli Pak Bak sampun mboten wonten, Pak Kolik sampun meninggal. Nyuwun pangapuntenipun nggih. Ngono ki mbok yo nawur, nggih Pak Kirun innalillahi. Ora kok noleh karo nyawang aku ngalih. Batine pola kowe kok urung ngono piye?
rapo enak lho ngono kuwi. Nggih. Wis tenan batin ngono oleh karo aku. Lah kowe kok urung kira-kira ngono. Lah mau disehat-sehatke to, Bang. Sehat, pokoke tetep sehat. Umur kula wis widak kok. Nggih. Coba mriki kula jek umur 20 taun terus umur pira mubeng tulung agung. Sakniki wis widak wong kene jek eling aku. Sampeyan pun mubeng ten pundi mawon? Tak malah ngomniki ini meng bawa menawa Pak Bupati ini kok kesasar kok ban nimbali kulo ini ya kulo yo kaget mau meriki ini kok kata seniman-seniman saya kok lah kok kulo sing ditimbali ya rawon terus ya waleh soto terus ya waleh niki jajal dahar gudeg corok masuk bolak balik rawon ya waleh soto ya waleh saiki jajal dahar gudeg Jogja ternyata gudeg Jogja ya nikmat tepuk tangan untuk dalang Sena Nugroho iya matur sembah nuwun Pak tulung agung sak benenten wayang sam kula niku langganan pendopo niki tiap ada wayang kulit sing teko busuk ngeten niki jam 09.00 wau pintu dibuka langsung nyeksek pokoknya nek wayang neng pendopo sing nuwonten ya akeh ngeteni. Nggih. Kula nggih gumun. Enten lawak ngoten sing delok ya akeh. Sing nanggap kok arang-arang. Sapa muni larang tapuk cangkem. Wong Tulungagung luar biasa kok. Nggih. Pak Cange. Laras-laras. Kula yo nembe tumon menika. Ya, wah. Kula kinten sonten wau niku. Kulang pun batin lho, Pak. Kok renek uang? Mbok menawa iki gagrang ayo jaya, piyai kene durung kerso ngerahapi pasugatan lho. Jam 09.00 langkung kok dereng wonten tiang. Meng wonten wit gedhe banget iko. Iya. Bareng kula nampi wayang, pintu dibuka menika luar biasa. Wah, ring sedo melayu saka njaba tekan mriki. Menika tegesipun piyai Tulungagung menika sami tresna kaliyan kadunan wayang kulit. Lho, pripun? Daerah penjenengan Ngayogyakarta nggih niku nek mirsani wayang rak jam 8 nembe mangkat jam 7 nembe mangkat ing griya leres nggih nek Tulungagung menika jam gangsal sampun siap bahkan penonton rela membawa tikar sendiri kopi sendiri jajanan sendiri itu namanya orang Tulungagung betenge budaya Jawa di Nusantara nggih gumun leres nggih wong kula wayang kulit mboten kaya Tulungagung Mas leres Mbah mriki niki napa-napa luar biasa sampean dereng ngerti toprak niku sing paling top Tulungagung Tulungagung nggih siswa budaya Ki Siswanda itu dulu main di Jogja main wonten Jogja wonten alun-alun nika diprediksi bahwa toprak siswa budaya main di Yogyakarta tidak ada penonton karena Jogja nggone ketoprak mboten nyatanipun kula saking ternyata bertahan 3 bulan main sukses di Yogyakarta kirun nenten niku nggih kula ya saksi hidup kok Mbah wong kula niku ya penggemar siswa budaya pendak dalu kula niku ndelok bareng Pak Sesedo nggih bubruk tak pemainnya wis tuwek kabeh mbah-mbah kabeh Mbah Jogelo Jorono sampun sedo Pak Ki Siswanda piyambak sampun sedo Pak Aryo sedo Pak Tik sedo Mbah Aris Narsiam sedo Pak Yusuf Agil sedo sing tasik wonten Bu Jinem kali Mbak Aryamti kula tiliki kala wingi kula nek mriki mesti siaroh wonten Kalangbret wonten sarenipun Pak Sis sungkem dumateng Pak Sis mula kula dadi dagelan ya tetep awet ngampek sak prene ya payu wayahe wayahe niku mergo dagelan sak niki sing nom-nom ya kathah kantun kula sing tuwek dolakno awet umurku ya rek sampean pun lancar ten pundi terus pundi Pak dereng nek sampean pengin lancar pantainya luar biasa popok napa mriki cedhak loh celak oh nek sampean pengin jajan jenang paling awet ten mriki napa jenang paling awet marmer lantai niku paling top dari Tulungagung oh nggih lantai marmer nggih dereng melih
Wayang kulit niku pusatnya lakon Ramayana saking mriki. Pusatnya lakon Ramayana. Ramayana, Prabu Rama, Lesmana niki pusate para Rewanda saking mriki. Kethek niku pusate Ngujang. Mula Anoman niku laire ten Ngujang mriko. Anak buahe ditinggal ten mriku. Niku tenan apa? Alah, mbok ya sesuk rono bareng aku madakne rupa. Kethek niku ten mriki kuwatah ten Ngujang mriku. Oh, nggih. Mriki niki enten kali mawon sing mboten utuh. Kali kok ora utuh niku. Kali Dawir. Lah Dawir ora utuh to. Nggih. Mriki. Nggih. Nembang, kula tak nembang. Menika wonten nawala kathah, Ba. Gampang niku riyen kula tak buka Jawa Timuran. Oh nggih. Kula nggo kendang. Pripun? Kaya randang mapan iki nyapa ta kowe iki kok. Nampa 750 iki mbok cak cek cak cek. Dalange klentheng niku lho. Alhamdulillah kula cek payu. Nggih. Dek dalu kula aduh ten Banyumas Purwokerto. Niki Tulungagung sesuk Jepara. Wah. Nggih. Luar biasa. Tanggal 26 Prei. Lah 27 28 29 Prei. Mas Mbak Cange. Nggih, Pak. Wong sekti niku nggih ten Tulungagung. Kula niku tanggane langganan pendopo, langganan Tulungagung. Kula ora diapal sejarah Tulungagung. Oh. Wong ayu ya kok Tulungagung. Sejarahe pripun? Sekti niku Kiai Kasan Besari, Betak niku Tulungagung. Wong ayu Roro Kembang Sore ya Tulungagung. Santet. Biyen sing mandi ya ku Tulungagung. Saniki santete pun mboten wonten. Wis karek wong barokah tok. Nggih. Tulungagung luar biasa. Tenan pun sampean pengin rambak Yogja ra wis akeh. Kathah rambak Yogja. Tapi Tulungagung ki rambaknya viral. Apa itu? Gurih kerupuk rambak niku. Gurih renyah. Urung dipangane semoro dhewe ning lambe. Saking enake. Rambak napa niku kok moro dhewe teng lambe niku? Rambak sapi, rambak kebo mriki wonten. Wah pun pokokipun. Nggih, nggih, nggih. Sampeyan nek pengin mie godhog kalih tahu kecap stasiun. Stasiun bakul lemak rek wonten. Wah, top tenan. Oh, sami Yogya nggih, Pak. Sami Yogya, Tulungagung niku napa-napa murah. Jajan ten Tulungagung sampeyan nek pengin jajan ten mriki murah, segone ra diitung. Iku saestu. Segone ra diitung pripun? Ya mboten diitung. Nek cara Yogya sego niku ya diitung ra ketane. Mboten mriki mboten diitung kok. Sing diitung ya sayure, lawuhe ngoten. Segone ra diitung. Lah nek ngitung upo sitok-sitok. Upo ra sedina utuh ae. Oh iya. Sinden-sinden top Tulungagung. Nggih. Ngeten iki ten Tulungagung umbrukan. Nyogro iso pringe mlebu lho tenan. Yeah. Tulungagung lu tayupe Tulungagung reok dor Tulungagung. Oh, saniki niki SD, SMP mawon pun iso nyinden iku Tulungagung. Oh. Budayanya terkenal seluruh Indonesia bahkan internasional. Terus. Niku. Nggih. Kula mboten umuk ora ngelempong Tulungagung wong aku bendina rene kok. Sampean tenan mriki niki oh nek sampean macem-macem mesti ciloko. Waduh. Dadi penthung karo reca. Oh, reca penthung. Reca penthung. Ah, tiwas mak tratap dipenthung karo reca. Reca penthung. Nggih. Niku enten sejarah sing kula niku mboten iso ilang kalau Pak Sumiran reca penthung. Pripun, Pak? Upacara Agustusan ten kecamatane almarhum Kolik. Nggih. Nah, Pak Camat mengheningkan cipta dimulai. Mboten, Mak. Dingkluk kabeh upacara ten lapangan. Kudune kasete sing disetel kan no utawa gugur bunga. Nggih. Lah kok keliru sing disetel kasete? Delindung, delindang, delindung, gruntung-gruntung. tak nung rokok irat cow pentung weton pabrik Tulungagung jadi wong sak lapangan
Kayak situ dungo. Niku saestu. Monggo upacara. Niku sing keparat sing nyetel tip niku. Kliru leh ndeleh kasete. Lah nggih mulane niku kok ya. Saking leh nyetel kliru, delindung, delindang, delindung, klungtung. Pak tung tak tung tak. Kula tau ndelok festival wayang kulit. Nggih. Kelingan kula nggih ten Tulungagung. Dalange niku rak jejer ngoten lho. Inggih punika ing Praja Ndrawati. Sinten to ingkang pinangka raja ing Praja Ndrawati? Lah punika Narayana. Ya Bathara Kresna. Ya Bathara Kresna. Lali. Oh. Arep muni Padmanaba lek lali. Lah kok penontone sapa neh? Mbah cah lali. Dalang kok putus asa niku enten. Bang, Bang. Nggih, monggo, Pak. Tung tak tong, tung tak tong. Ya. Aku ateko. Monggo, Mbah. Maune iki lho nyang apa? Wayah dagelan metu kok ngetok ning ngono kuwi ya ganggu aku. Kowe engko nek melu aku melu nyuda bayar aku. Monggo dagelan niku kalae mung karo panganan lho, Mbah. Lah iya, sitok-sitok kono dindum sing rata. Aku enek sinden nggonku metu aku an dilebokne tas. Bareng numpak bis sing bocor ndaraki. Sindane ngompol, sindane ngompol. Wis jangan alih, ganggu wae. Baleni neh Mas, kelengan ngeng aku. Gonge gamelane adoh isko kene. Tung tak tong. Tuku kayu digawe ketek, tuku sewek pinggire suwe. Bangun desa. Gone.